Si kuatir ya nang. Aku nek kita tak anyar ya mawon. Ampun terus niki. Niki penyakit Doro. Penyakit apa? Penyakit beras. Balik kowe. Kaget aku. Aku wis pilek kok get-geti ngene wan. Pilek. Iki mbok golek tombo lara ora mari-mari. Agek rong dino iki lho. Rong dino bojone ngomong. Wah nek pikir karo ra dikul jutun. Jane kowe kuwi sapa? Tegak mendhuwur rupamu koyo dene kewan kebo. Iya. Tegak mengisor koyo dene manungsa lumrah. Aku Joko Mercu. Joko Mercu! Kowe Joko Mercu! Berarti kowe semuanya budine kowe. Kowe semuanya yang budine kowe. Piye? Stop, Doro. Doro. Iki Joko Mercu. Iki semateni bojone jenengan Doro. Iki semateni Doro. Iki. Itu. Mulane aja dilelan teluta. Ya serak ngene. Kaget aku malah. Joko Mercu. Kowe wani-wani mlebu taman sari kene iki golek mati ta piye? Iso golek mati. Lah iya. Kowe bakal tak pateni mangkene mergo kowe wis wani mateni kowe mentol mateni karo bendaraku kakung. Tak mau ke bendaraku kakung saiki bojone lagi mate-mateni semene kowe ora mesake. Dadi kowe bojone Bandar Subali. Iya. Aja mbok luputke aku. Kalamun aku mateni bojomu Bandar Subali. Kok mau diluputke? Mergo bojomu Bandar Subali wis wani gawe gendro ana ing Kraton Majapahit monggo aku Joko Mercu. Minta Sraya saka Majapahit kudu nik karo marang bojomu. Yen ana karen koyo ngene aku dadi rondo kok kowe ora mesake kalau mesake. Kowe susah yen dadi rondo. Susah. Apa meneh kowe lagi wae mbobot. Perkara iku rasa mbok pikir. Kok ora dipikir sih? Kok sing gekno dalan sapa coba? Aku sago gekno dalan. Oh. Kowe. Aku sago dadi liuning Bandar Subali. Sebab apa? Lah kowe wae temidakmu wong wis kejem. Lamun tak aku duweni kleru sithik mesti aku bakal kok paten. Kowe wedi. Iso. Ning aku lunak. Lunak apa? Dara, lunak niku sing lemes terus niku Dara. Malah mati Dara. Lunak. Lunak barang sing lunak. Iku sini barang sing gak tau belum. Tinimbang kowe dadi rondo ora kopen, luwih becik tak openi aku. Gandrung. Nanti rondo lagi bang kopek bojo kowe. Memanismu kamu ciwat. Ada pengapa kowe? Bentak ya. Isa. Ora apa kang siri nejo. Entek nolak. Bojo-bojo ning jenenge ya. Kalah. Terus Ngapa iki ngapa kok iso? Aku apa? Jabang bayi. Ndak wis kebut kok kaya barang iki. tertentu tatu Ilmu iku. Oke. Ah, bunga-bunga lah kono tulang-tulang karep dhewe karo bojo-bojoku dhewe kok ora betok. si Joko aku Joko lah nganune ya. Enak-enak aja ora. Etok-etok ora. Aman Dara.
Wong gunjingan melayu-melayune bae. tanpa welah enak ya kowe ya. Kuculke. Rampke keblas. Kuculi. Nek kepoyon nang lho, tiliki lho, nek kepoyon nang lho. Rosa. Ketoprak. aku anjan lama borak ya kowe aja madhep rono Aku wis sak jam dipepe kok iso kok kowe madhep rene. madhep ngarep rono lho Wah, wah bareng kowe linggih iya. dongkrakku sentik-sentik Dongkrak sentik-sentik kepoyohnya ta ora? ora tak mbet om Piye coba mercu? kowe saiki dadi abdiku wae Iya, sing bendaramu minggat ben minggat sekseni ya Iya. aku bakal ganti gelar Adipati Kebo Martuan. Kula Jinggowati. Saka ngendi? Saking Kadipaten Grati. Kok nganti keplayu-playu? Kula doya-oya dene Joko Mercu, Bapak. Lah garwamu Mas Adipati Bandar Sendali Sedo. Kakrenas dene Joko Mercu. dipateni Joko Nggih, Mercu. aduh, sakit Bapak. Apaan, Mas? Miyos kakung banjur diparingi jimat
mbokne. Lho iki yo. Rasane, lha apa kok dol ning pinggir iku? Iki lho panas. Bang, Lho bener wong piye. Panas Aden kendenge tak gawe kendeng kaca. Kok nyerawang kabeh. Wah, Bawa senara malah do minggir jeng rasani wong meneh. Iku mbakmu kuwi to. Iku rasane apa, Mbak? kene. Dolan yo dolan. Neng kudu ngerti wayah. Lho. Iki aku sedikit wayang. Entukmu dolan mau, budalmu jam piro? Jam 10, Lah iki jam piro? jam 4. Lah iya, Pirang jam jar. pirang jam. Lah aku turu. Turun gone sapa? Tunggone wong. Eh, Kanca. Lho dhewe kok senengane turu nggone kok. Aku ning omah iki ora betah ya, Mbak. sebab Nek sampean kok ning omah wae iku. Bape apa? Saben dina isine mung jagongan karo wong tuwa. Karo sampean karo tuwa barang iki. Ingin Lah tenang. sini pancen sak omah iki sing nomok kowe dhewe. Mula sawo kowe, Mbak. Mula aku iki ora betah, ora ana saben dina jagongan wong loro, nom-nom kok aku lunga ya karo Lho, bocah nom meneh. Kamu ibah mae jelo apa? Lah kok ning omah terus ya, yo? Arep nang ndi narane omah? Yo sumpah bukan ning omah Ya terus. terus karep piye? Gawekno Adi. Ora iso aku mbah wong aku rondo kok kon gekno adu sampean budidaya kono. Yo yo ora duwe bojo. kon golek sedilu. Ora iso kok. Ora iso. Golek bojo ki ora kaya dene golek sego. Eh. Ora Golek sego jare ning sapa. warung-warung berak. Lah ora nang jaba ya padha wae wong lanang berah. Golek bojo ki nek iso. Pokoke nek aku ora digawekno Adi, masa dino iki aku ora bal-bal. Itu mbah budidaya ora bali Iki. masane. Aku sing Apa? Nang ngene karepmu ki apa? Ya Adi, Mbak. Rene saiki wis di bojo, aku gawekno Adi. Ya enggak? Lembangmu saya sapa kok ngene Mbak iki Wis ora iso ngalon apa nek. aku butuh rembukan karo kowe. Fotomu barang njaluk sedulur Lah, sing terus? njaluk Adi. Heeh. Saiki ari-arine umbaran kae mbok simpen. Nang kendil ki lho, Mbak. Wah, dipangan tikus. Ora tak tutupi kekep ora iso buka tikuse. Isih tenan. Sing malah ada omongan dhewe-dhewe iki, Mbak. sabar kok. Gawe Adi. Yo tak gawekno. Wis kono. Gagenan. Wis. Adi mah tutupi kekep iku apa? Ari-arimu sing tak tutupi kekep iku. Gondol kucing bae. Ora Yo yo. iso kucinge ora iso buka. Mbak. Lah yo. Anakmu Ana pamerno karo wong pangsen. Bisa nek pangsem. Yen numbaran wis dirani sedulur. Ya ayo. Apa? Adikku meneng ae. Lah kene Lah ora gelem guyu, ora gelem nangis. dia cilik ya, Cok. Enek bocah cilik iku iso nangis, yo. Lah iki lho nganti pucet raine ngene. Kon iso piye wong ki boneka? Hei. Golekan kok kon nangis ki nangis piye? Ngapusi aku nek jare bayi iki kok golekan. Nang terus Jare pulang jabang bayi. Kok iki golekan, mau tak banding lho. Iki aja ngono wis mau nasira karo. Iki piye? Iki ora gelem. kepengin ndang gede. Ya. Apa? Iki garapanmu. Lah sing tukang gede. Dusi banyu gege. Apa diapake? Cek si Bayu gege. Banyu gege. Loh. Piye kan le? Lah iku bayi apa boneka? Boneka. Ya sapa cengkiweng. Banyu gege ndang gelis gede. Ya gini lho, yo. Wes. Ayo ya. Padang yo. Padang, tangi kaca. Ntar yo. Iki sapa iki? Sapa? Iki anakmu sing tak dusi mau lho, Nduk. Ngono wis lagi ya. Kowe sapa? Aku Biyong Jiwati. Lah sing gandeng aku Mbak Putri. Iki Mbak Kakung. Mbak Kakung. Iki kakakmu Mbak Rumbaran. iki Mbah Kakung, Mbah Putri, Yung, Kakang Barang. Lah aku sapa? Ora duwene jeneng. Aku yang njaluk jeneng sing apik, Lah Mbah. aku digawekno jeneng pisan. Alah ya aku ora iso wong aku iso aku gedhe ketok tak gedhe jeneng, Pak. Jaluk jeneng. Njaluk jeneng sing apik, Mbah. Mergo dumadine saka ari-arine kakangmu barang tak puja Joko Pujan. Joko Pujan. Joko Pujan aku. Aduh,
Dolanan kono yuk. apa? Ayo dolanan. Dolanan yuk. Dolanan aku tak masak no, kok nek Masak. masak kudu makan. Lah aku melu masak. Oh, Mbak Putri, ayo. Oke, lo Mangan ayo. aku lorong mangan. Wis duwe sedulur ganteng kaya kowe. Kono kene mangan. Lah aku diumbar-umbarno. Lah kowe njaluk apa? Lah aku mau njaluk adi ngono. Lah ora wis. Ngene lho, Mbak. Yo gene nganti aku iki njaluk adi. Sampeyan iki ra ngerti dhewe. Yen aku iki wis ora bocah cilik wingi sore. Aku wis dewasa. Wancine aku golek dhuwit nyambut gawe kanggo kebutuhane keluarga. Nek mengko aku lunga saka desa Gambir Seketi, iki wis ana gantiku Joko Pujan mau. Sampeyan dikancani Joko Pujan. Lho, Mbah. Dina iki aku njaluk pamit arep lunga ana ing Kutha Raja. Sing kok tuju ngene. Raton Majapahit sing gedhe kan. Apik nek negara Majapahit. Mergo kae kutha kang gedhe, gawean mesti akeh. Akeh. Mula Nanging ana syarate Joko Umbar. ana syarate. Kowe kudu ganti rupa. Sampeyan iki kok nganeh-aneh. Jenenge mau nyambut gawe kok larang ganti rupa iki lho. Iya, nek kowe ganteng ora ngarah entuk pegawean. Sebabe apa? Sebabe wong ganteng iku dianggep males. Ora gelem nyambut gawe. Oh nek wong gandenge kerjane ning kantoran. Lah iya mula iku. Mongko iki kerjane kerja kasar. Abot. Ngene, Mbak. Leh ning aku kepengin nyambut gawe, apa wae bakal tak lakoni. Kaya ngono? Iya. Melu simbah. Bapake, Mbak. Mbak. Simpai tau mulang aku. Dadi menungso urip iki aja goro. Nek kene apa simbah ngapusi karo aku. Ora tau goro aku le. Nyatane jare aku arep lunga kerja keng supaya arep kok dandani, Mbak. Dimen aku gampang entuk gawean. Nah ini nyatane aku kok dandani, Mbak. Wis tak dandani le. Aku nyatane wujudku sing Kepengin bagus. ngerti wujudmu. Iya. Kuwi ana banyu bening ngilo le. Oh, aku tak kilo, Mbak. Aku malah ngerti wujudku sing kaya ngene iki, Mbak. Yo syarate kowe ndang entuk pegawean. Iki nganggo cara kaya ngene simbah gandani. Yen pancen kaya ngono, Mbak. Salah dadi aku pengen golek gawean dimeninggal entuk duit, Mbak. Tumuju ning negara Majapahit. Iya, aku calon Pangan pangkat. pangestu. Belajar ki langsung. Nggih pripun Kang? Ning ngene Kang kok kepengin manten kepiye pakaryanmu ono sekumpulan wis padha rampung apa durung? Panjenengan boten usah kuatos Kang. Sedaya pakaryan menika sampun rampung, boten wonten ingkang nirma lho Kang. Yen ora Kang kok matur suwun. Mergo sliramu ora nepakake marang tapi pakaryan. Ngene ya belajar. Senajan to iki dina pansliramu karayu dening Kang Mas Ibu Maksud. Tak jalan nganti banget. Siki aja nganti kowe duweni rasa meringan dikenal kanggo belajar. Beber pisan kula mboten ngajari raos meri dumateng panjenengan kok Kang. Rumangsa mawon banget sakjenengan.
Ya mulai raine pun Kakang ya Diajeng. Pripun Kang? Mulya banget rasane atiku. Sakwise aku kelakon duwening bojo loro cacahe. Ayu pasuryane. Kang Raosat ki Bagyo Mulya menika boten nampi panjenengan. Banjur sapa Diajeng? Raosa kahanan panjenengan kados ngaten. Heeh. Ingkang sunyatanipun gesang kula menika kebak ing pramulya. Ngene iki dadi kamirening dening Bos Dono. Pundi boten Bos Dono? Bos Dono ngarep kuwi. Oh, Dhewekne bagus, gagah, gedhe dhuwur, duwite akeh, nanging ora wani wayuh. Kang Mas, kok ati kangen karo Bos Dono. Pirang-pirang taun ora tau nonton. Diajeng Nggih. mestine ndadekake tandha pitakon. Pun Kakang bali jumujuk ana ing Taman Pamargi Putri. Ije Kang Mas. Mergo pun Kakang kangen lan Lho, mboten panjenengan lho, kula nggih kangen banget dumateng panjenengan lho Kang Mas. apa tenan dia? Saestu Kang Mas. Aja nganti jeneng sira mung tiba ing lati. Kudu tumusak jroning ati. Mergo pun Kakang kepati-pati tresna lan kowe. Najan to kowe tak madu kanthi nyatane pun Kang Mas adil karo kowe. Sing siji tak tumbaske kalung, siji uga tak tumbaske kalung. Nggih. Siji tak keloni, siji uga tak keloni. Mula Diajeng Kados pundi Kang Mas? ning kene pun Kang Mas pengen kok ladeni bocah. Kula ladosi. Sampun. Iya. Menika pas kedoman. Iya dia. Pangapuntenipun. Menawi sakmenika kula kedang ladosi kaliyan panjenengan. Kene apa kok Kang? Kula menika nebeke mawon alangan. Alangan. Nggih. Tanggal apa? Kira sampun lemrah. Nai tiyang wapun pendak sasi wonten alanganipun. Kaya ngene. Ora apa-apa. Kalamun to kowe ora bisa ladi karo pun Kang Mas, pawadanmu lagi wae alangan. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mergo pun Kang Mas isih duweni garwa. Mbok menawi kadang kula diajeng Nilang Sari Mbok menika enom. saged. Diajeng Nilam Sari. Nggih pripun Kang Mas? Mesti kowe keprungu. Pun Kakang iki pengen kok ladeni ya. Nanging nyuwun pangapunten lho Kang Mas. Nggih, Ki. Kula menika sakniki dereng kepengin nek Kang Mas. Durung kepengin. Nggih. Ora kepengin. Nggih Kang Mas. Nanging pun Kang Mas pengen kok ladeni. Badane kula menika greges Kang Mas. Lajeng Greges? nggih. Oh, aku pengen kok ladeni. Mboten Kowe saged. gelem ora? Mboten. Kowe gelem ora?
Oh!